gondong blekuduk sewalu gembol sumorante sumorante hawelo hawelo anak anungan ini tobut camur sip iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama padha kandhir harjo samprap taun nang pecrabakan saka lima kene ngger anakku swatama bocah bagus nunamit pasang kaliman tapi tinebine ing lodene dumawain tawang tuwang ora memperemban wonten sabdo pangandika paduka amji dateng wiswanipun ingkang putra pun Bambang Swatama kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhep cenila paduka ora mau penemban durna ing saka lima ora mau penemban iya ngger tak tampa gawe gedene ngatine wong tuwa ora liwat pengestune wong tuwa tampan ana ya Satama lho pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan ya nadyan akeh sanggane para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersani wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana nang penggalih Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon amu sowan ana ing ngersaning Purnama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putrapun Swatama rama penemban sampun sawetawis wekdal jeng andika rama penemban durna mboten kepareng medal saking pertapan Saka Lima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa penemban durna rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Swatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raos ing manahipun ingkang putra pun Swatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng andika Kanjeng Rama penemban menawi kaperang kawedhani kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro cantrik poro mangyu jejanggan monggo kula dalaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Bambang Swatama rama penemban dateng sinten malih jeng ngandika rama penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Swatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina mugi sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjuk atur kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kinten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindra Ngastina Prabu Duryudana Rama penemban anakku ngger anakku wong gagah anakku wong Sentosa Swatama iya wonten timbalan ing dawuh lantip panggraitamu gagapi marang kahanane wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya ngger dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Saka Lima lan aku ora nglakoni sebo caos ana negara Ngastina wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja pancen tak jarak aku ora sebo caos ana negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku sebo caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku nun sewu ingin dipun mestani nderek dateng raos pangraosipun bapa penemban Durna menika kados pundi ini ya kan sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sebo caos ana negara Ngastina mengko tiwas aku ado-ado sowan menyang negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane inggih kejaba saka kuwi Saka Lima kuwi bumi perdikan lho Asatama Saka Lima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madhekane Saka Lima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika
ya omonge maneh kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kambriwada minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamuktan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Perembang. Dadi upama aku rasowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengen dados sababipun nggih paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng Garing Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak. Ingkang putra pun Suwatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun. Ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Suwatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tan wandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama. Tan wurungan namung ambebejer dhateng penggalih paduka. Ingkang pengasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula jumadhong dawuh. Kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penembahan. Suwatama, suwatama. Ih, wonten dawuh. Para majuwa, Nggih. Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki, Bambang Suwatama. Hendra ingkang puspita. Siliring Samirana bre Gadung ngas kandanyo Bawek rara srenaning griya Suwatama. Wonten dawuh Rama Perban. Kowe iki anak pendhita kok nggo werek ra ana batune dikekke wong tuwa. Nyuwun pangapunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Suwatama, wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ora. Apa meneh pun Rama wis jelek suwita marang negara Ngastina ora, Nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamuktan kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita, ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane inggih ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal budidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tekese wis tuwa kuwi iso nyawang marang anak
Inggih mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durnake kok pakartine elek. Begawan Durnake kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papa. Setemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingin tak tindakake kuwi nuju prana marang penggaring anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake ing ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titiyaning para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lair batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang owel sarta anggrundel salebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocok karo guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajuh, syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi mergo saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kowe tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumulin lebih kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdi yo sing apik, ngabdi yo sing becik. Yen dadi sewijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarati yen wis tekaning yuswa tegese wis kelanduk yuswa kuwi ngibarati kaya dene wong antri kok nggih mekaten Kanjeng Rama. Lho iya mung kari ngenteni pasti ning Gusti sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe. Dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murwedat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrap ingkang bapeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lair saka guwa garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadyan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama biyen iki kepengin dadi satriya. Ingkang pinunjuling apa-apa mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu biyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Mergo nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesthi ning Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek kudu dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek kudu dadi pendhita kuwi ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek
kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatu mau nalika bapakmu ki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi senemene mung klakon sak condro nyabrang bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge ra jamak-jamak. Inggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekadar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ning jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi ya kowe kuwi Bambang Swatama. Nah ingaten nek leres kundangipun para tetiyang Sukolimo ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning galake papat. Inggih. Nalika semana galake papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku rung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhek mangkat. Dhek mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora ndek bojo to rasane. Inggih. Wilu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim A napa Tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semana aku tumuli dhaup karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang melas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi, sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukolimo kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mung mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukolimo. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu ki jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Krepi. Sawangan to. Ibumu Krepi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Inggih. Nek kowe tak kandhani ya Satama, satemene ana ingkang gumandul ana ing ati ning Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso kelakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di. Kanthene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti, tak kira bakal iso kasembatan. Mergo ingkang gumaron ing jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mengkaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat sampun isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama.
Lah kowe tak kandhani ya Satama. Setengah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Enggeng setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa to wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama. Ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandeng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama kelakoni bab ingkang kaya mangkono mau? Nyun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan, inggih, saestu. Lahir batin, nggih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama. Swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh saha tamel kabagyanipun tiang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Dana. Oh, syukur-syukur Satama, syukur. Malah menawi sakmangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Swatama ampun ingkang sagah ndodoka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kula wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados samangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Oh, kentos malah gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas salah dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara ingkang tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Dana. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Dana. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mongso kok aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepane wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswargane wong tuwa, Satama, wis dadi kaswargane wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesongko. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong ong kurta kura rek kiri kiri ronang guna magawe gelari rawang wang. Ong ong didhemadyaning pertampaning Sukalima nalika semanten wanter sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Swatama dadosaken tintrimadyaning pertampan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama parandene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna nglenggahi kanyumi nangka wardu kanyut ujar wing gantir wadu jar mangerca kena durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba samya alok yen ana priyagung ing rawuh wonten ing pertapan Sukalima tansah nes kejawi namung pepatih Ngastina rekana patih haryosin ing kadhekaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukalima karya cingak sanggane para cantrik mangkel mbeng para kawula ing kanca piya piya ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan Yeah.
sinong wati sinong wati cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ono bale lumut ambre ganggem awito deden ceng den cengon oh gondong bleguduk sualo gembol semarante semarante Allah Allah satama wonten timbalan urung wonten ban la kok dadi ndara dasih omahe dadi pirembukane awake dhewe lagi wae kowe matur ngangsanipun rama yen to aku ora sowan marang negara Ngastina kan purunga iki mengko dadi penggalianing para priyagung negara Ngastina la kok iki adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Soka 5 ingkang rawuh ana ing pertapan Soka 5 mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun sinipun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang ngatos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Ki Anapati Harya Sengkuni. Oh iya nggih cah bagus. Prayogan luwih dhisik nggonmu. Ngabyantara. Lho sampun mboten kirang prayogi. Dipatih padha rajo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya ya Kakang Penemban. Selamat tek aku ora nemen sewiji apa Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paripih. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Soka 5. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Soka 5. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Nggih. Bapa Penemban. Blujeng nering sami kula sowan kula tebi saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampan ana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apa ana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban. Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadep. Ana ing ngarsane wong tuamu Begawan Durna. Aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni. Eh, kula semanggaken, Bapa Penemban. Dik Pati. Piye, Kakang? Ana apa Janur Gunung kadingaren? Lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh kono ing pertapan Soka 5? Yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa? Nangke yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengantikane anak Prabu Ngastina? Mula gawe Adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Soka 5 iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Ingeng sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Heeh. Dine ndungkap angka loro. Panjen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane. Mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwe prayoga namun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh, ngono. Iya. Supaya luwe cetha merga panerka panyakra bawa. Sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbuh karo sediamu. Oh iya. Yen pancen ngono aku tak matur. Iya, gage matura. Ngene ya Kakang. Heeh. Sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana
kini nanjihake marang kakang Penemban Durna. Ingkang wis watara suwene sak candra iki kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana negara Ngastina. Kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyane kudune ngrumangsani yen kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebab e apa? Yen pancen ana pengendikaning anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine kakang Penemban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen kakang Penemban Durna kuwi kurang nggone nyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, kakang Penemban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo dunyong saka lima kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge kakang Penemban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paringo dawuh Kang. Kakang Penemban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Penemban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mboko siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Iya, Kakang Penemban Durna. Kok sik yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang dak rasakake dina iki saka peparinge anak Prabu Ngastina. Oh, kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggon napa? Iki kabeh dudu peparingane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Destarata duk nalika semana. Saklengsering Prabu Destarata ingkang gumanti keprabon ana ing negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana, oh nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasah aing-aing kang ngomong ae. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Destarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yang kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana. Oh, dudu, dudu. Ya mong aku wis kebacut. Suwi to marang negara Ngastina sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu di jejegake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Destarata. Ya. Ingkang ngangka loro apa ana? Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawung karo wong Ngastina kuwi wis setahunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis apal lambe atine ning piyai-piyai Ngastina kuwi sapal. Yang digagas tenanan pancen pengendikane ning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ning ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina. Ingkang tanpa tedeng aling-aling, upama ngluputke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Cik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Hm? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asundo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Neng upama engko dipundhut pangwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, Brana Picis, Prabeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan.
upama ora kuat kegunaan derajat pangkat bondo donya lan kelungguhan uang mesti mau mas salin seringat kuwi biasane kaya ngono. Mula aku bak perkara bondo donya kuwi ora tak oyak banget kok, Dik. Bak perkara derajat pangkat kuwi ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna kuwi derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku kuwi ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwita marang negara liya, saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu watake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana. Saka lima kaya ngene iki, mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya kakang dadi dudu perkara bondo dunya dudu perkara derajat pangkat dudu perkara kuwi apa perkara kakang kepingin duwe derajat sing luwih dhuwur ra wis tak dadekke siji rembug marang ngau to derajat pangkat kadunya iki dienggo apa kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna ning sejatine ngene ya Di aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lelakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka sumur upas. Kanthi aku ngrakit suket dom-doman tak lebokake jroning sumur wekasan gendhoka iso tak junjung terus kowe ngrangkul aku mbok anggap aku wong pinter mbok anggap aku wong sing sekti tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa kowe karo aku ki mung kanca ning mergo banget gone raket tumuli manjing dadi sedulur kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang ya mong padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh ngono ta. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik to Di sing dianggep sedulur kuwi yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sagedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhakake yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe nganggep kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara ning grunjal atiku. Adi aspal. Perkara grunjale kok bingung. Wis ora iki rembug wong tuwa. Ayo iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono semene aku nganggep karo kakang kuwi sedulur ning jebul kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep menungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dek Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa, aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku, kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek panjen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasewakan ngarep arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan ya nuwun sewu aku arep matur karo anak Prabu Duryudana nek kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina
wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal napa paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku mung kanca, mula aja lara penggalemu nek aku kepeksa ngrangket karo Kakang Perembahan Durna. Taaturake marang Sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa suwanana nagara Ngastina. Tak anggap sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Perembahan Durna. Durna ina panalingan ora majaring ratri lineng gak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing oh ora tenan ta oh aku ki wis tak kalang-kalang lho dik lek rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Pati Sengon iki pancen kaya ngono kuwi. Nek jebul isih meso, kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni ngiri godha karo atiku. Oh, dipate, dipate. Aku kuwi wis matur to, saka lima iki merdika. Saka lima iki bumi perdikan dudu ke bawah keperintahan negara ngendi wae. Dene aku swita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerusake marang pangandikaning Sinuwun Prabu Dastarata ing kudu tansah setya tuhu marang Nalendra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalendra? Aku wis ngetokke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sukalipa jer aku ya ndek wajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Ning pendak-pendak aku mesti kudu sawanana negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, dia aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna le arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ning negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ning negara Ngastina lho. Jeneng Anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan Anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan ning negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora sah dadak kakehan gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sata Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Perembahan Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kosek to, kosek lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Pate. Kowe karo aku iki padha-padha ora praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng kenging padha nyawang yen to wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jihad karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Sewu pergi nopati Romo Penemban Durna menika tiyang sepuh kula. Menawi niku nopati badhe jihad dhateng Romo Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tiko badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden Raden Kurawa Pangeran Pati Negari Ngastina.
badhe meksa dhateng Rama Penembahan Dana kula ingkang boten trimah. Wah, Satama. Kowe iki meng abdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menange apa? Nyun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Lusi jalma tan kena kenira. Sampun kulina ngempuke watu ngatoske banyu. Ning laturi nyawang dhateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa, tak entengake patine Bambang Swata. Wah, jiyat larak metu nyapa gajur. Iki to karepmu Dik Patih. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi ndi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to sengkune. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Meng kepengen nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu, Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Enggeh satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem ning Ngastina wae mboten. Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Duna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ruda paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkone. Kowe ki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lha kok iki kok kaya ngono to? Aku mah ladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek takon ladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen gelem nekut tersuwan ning Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Patih aku isih duwe gegayuhan tegese sampeyan ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem ning durung wancine ora sah kakean gunem tanpa guna nek ora gelem mangkat lakon tak rudha paripeksa Dik Patih ora sah dak dik kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora san dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudha paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna. Ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireh, ngete wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba. Ora nang kene papaning wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni? Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek sakniki. Samane nek metu njaba ya metu. Ayo metu. Ayo. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwita ning pertapan Sukalima. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan anu suwita Begawan Durna, aku tak golek suwita liyane ya. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukalima. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Ora aku tetep arep metu. Bayu kena tak kandhani apa ora? Lho. Aku wis ora betah.
ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat. Sampeyan merengkang pernatan saka lima. Apa kudu tak rudo paribeksa? Batu-batu, Pan. Kowe iki adik kok nantang karo wong wedok. Kowe adik kok nantang karo wong gerang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku ora usah kok. Ayo, nek kowe apa aku sing tekani. Ora deri jenengan. Masa ping rasa jati datan kawusa manjing telengking pertapan Suwalima nenuk antuk sapa nalika semanten Bambang Swata mengko sayun-ayunan kan sanggaring Palasata Kurawa. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ora nanggono magawe gelarira wangwang walatala Swatama malang kadhak ora ngerti tata krama ing ngatasé aku ki bendaramu. Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lah kok ora tata krama ning ngarepe Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen krama ming arep gawe geger kanan Sukalima, Swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbelani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kok dadi palang para sata krama kene bakal mboyong kalan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu? Ayo boyongan Rama Penembahan Durna lamun iso nglangkai bathange Swatama. Wah, ora minggat tebak darawane margane patimu Singalena Prapting Lalis Raden Surtayu. Yeah.
Waduh yo. Ngomong mencari tumbas. Raden Durmagati. Jajanane kula tekan kene iki ora kepengin gawe kicil lho. Ora kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin mboyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning Negara Ngastina. Ora nglilwake. Dawing Koko Prabu Duryudana jalalan. Malah ngunekke aku jaranan. Ola. Jalalan. Jalaran-jalaran neng nganti bapakmu Begawan Durna iki gak cuwane neng Golong Astina mengko ndak dilalani sing ola-ola kalau para kawula lan para punggawa nayaka lan sentana Golong Astina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya mergo kowe putra Begawan Durna ning sadal dili. Kowe iki abdi. Kowe iki mung batul, batule para pengelan pati. Ola ono ing atase batul kok molo kalau julagan iki ola ono. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek arep mengso karo wong tuaku. Apa dikira suwata wong wedi karo para sata kula wayu jajal. Anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastina aja Duntang Bambang Suwatama. Dadi cedane kowe ngeyel. Mesti wae aku ora bakal ngelilake Begawan Durna dipeksa dening para sata kurawa. Lah pancen wis lumut diajeni. Angel digawe becik. Nek pancen kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepeksa tegel kalau kowe. Kowe iso ngalake Coltayu, iso ngalake Kalto Malmone nek Durmagati aja disawang melipat siji. Tegese kuwi dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mica menang kalau aku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga sayun Raden Durmagati. Ampuhe kegila-gila.
wangune wis dinai jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak popo. Rambut kula dicandak, dijungkelke gebuk sak kayange gendodo, Mas. Kula cuma gaken, Mas. Iya. Alah, alah. Sotomo batur kowe juragan-juragan kalah karo batur. Nah aku izin. Kula kok biasa, Mas. Ra izin. Izin gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak izin-izin barang iki? Kalah ya kalah, mundul, mundul teratul. Wis rasa musuh. Kula iki lumung sekolah lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Petruk kalah, mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau kulawa mula dadi pelang. Batin kula wau lho, Man. Acatama mesti kalah. Ha kok kulawa sing doblak-ablik. Jigel, jigel. Ala dene lenatah nglekoso. Ning gawe wayang nganti sasen-sasen mingkalan. Percuma, Mah. Gua blak opo kaya ngene. Durma gati putus asa sajae. Mangkel e kula. Dintenteni bola-bali. Ning niku ora barang mulah lho, Man. Nek nukoke gapek yo lalang. Lha ngecat ngantri iki ya lalang, kulite ya lalang. Ambalang pelang kok ora tau menang ngono kuwi ngomso mbok. Mbok ya cekali-cali gawe lakon sing Durma Gati ngelol. Apa? Ngelol. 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 Ngeli. Hah? Ngeli. Ngelini sapa? Pokoke ngelakon ngoten lho, Man. Kalah terus jan jengkel. Tempu-tempu anggere metu minggu geguyonan kalau dolop-dolop. Nalake ati pokoke. Ya wong nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude? Iki wis ditata nang kotak bayang ya metametu metametu. Lha niku nek metu pican ora trimo. Los tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya duwe keterampilan ditokke. Ora aku perang kok mung ngantem. Ngantem. Bar ngantem diantem nglekar, diampet. Mungsuh ngantem iki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak mbebeki li sambat ngaruwara. Lolo tenan e, Man. Lan iku omong ngapusi nek lara ya lara nek ora ya ora. Diwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadhal sing ngusung sapa? Moko teng pepelangan. Apa kula wae tau pesen ambulan deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton omong waton lekok. Dengkulmu melocot kira. Sapa sing arep maju? Susah aku malah ini Anggrek Kurawa Kartomarma Surtayu Durma Gati wis maju aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti wait Citun arep maju apa nek slo wis ora ana sing maju ya lho nek arep maju mrene ya. Mau susu-susu Ramrata jaya Ramrata Man. Nenek-nenek nganti sesor-sor Surtayu kalah. Kakak Kartomarma kalah. Durma Gati kalah. Ampun di sesamul anu. Ampun di sawang ngenteng Citraksi Man. Ya. Mumung-mung suwe Acatama mbetengi bapakne.
bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Satama sing nesu. Aswatama. Anak Pendhita Durna. Kurawa mundur. Kalah kabeh. Edian Sasatama mesti ngempake Aji Jaya Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Aswatama. Aswa. Ora asuwa. Aswa. Aswatama. Nah. Kowe aja ngleleng. Iso ngalake para Sasta Kurawa, Sartayu Kartaparta, Durma Gati, aja gem-gem-gem. Gembelo sisiramu gleleng papa-papa. Panu kadhas kurat. Pacakmu, papa-pacakmu. Iki Haryo Cibinong. Citraksi. Citraksi ingkang keduga. Kelakon nyanya nyanyi nyangking nyangking sisi sirine sirahmu wis dit rasa omong aku melu tratapan aku ki melu ngampet ambegan nek omong coba saiki ngene kowe ki nek omong mbok alon alon sareh ora usah kesusu alon kami sosolon mergo kesusu susu coba alon Asatama. Nah Sir Mandele, gampang Sir Mandele. Sirno Margolayu Leksana Abiyo. Munggung gawa pelinteng tak pelinteng diasi. Wis li omong ting pecut kok jengkelit bareng. Ngetoke nek tau main ketoprak. Tata tahu dadi bobo-bobo dupak ketoprak. Satama. Ponobaran. Kok kowe ora basa? Kowe meng abdi aku bendara. Lah kok kowe ora basa karo aku? Bebek. Begawan Durna tata bobo basa anu tak boyong ning negara ngeng. Ngastina. Iso mboyong wong tuaku watone iso mecah dadane Asatama. Pipi piro? Piye? Mecah dadane Asatama. Wewe lah dalah. Edan sesumbarmu kok kaya wani dilat pesiabang kok kaya wani mecah bing. Mesti gligen. Mesti gligen. Kelakon mama mati dening aku kowe ketiban. Tangane Jaryo Citraksi tinjung akhirat. Mur maju jajalan legane atiku. Tiban tangane Satama ora pecah dadi loro sirahmu. Aja tundang Satama. Tenane. Kurang percaya jajal apa piye? Jajal nek ukurane pas. Ora masalah nek lobo ra dadi ora rasido tuku. Kowe tekan kene arep kokean gunung tanpa guna. Ngelangla. Ngelabur kowe. Ngelabrak. Ngelabrak kowe. Ketiban tangan pecah dadamu. Ayo coba. Dicoba rasa gugamlan sik. Iya. Mama mesake kanca-kanca. Iya. Manut karo. Cawet. Cabeng. Cabeng kok cawet. Sorry karang kleru kok. Ora mati dening aku derajat apa kok. Kudus kowe, modar. Dilaleno aku. Ngantem mabet. Aja endok kowe antem aja endok e edian kowe edian ora kena wus papa padake ra iso pencak
Kowe ra kena ngantem aku kowe. Modar. Modar kowe. Ndani kowe keparat. Ben mbok nganti tugel boyoke. Wah! Wah cikur. Terus ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok men sedih lo, Dul? Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kula anem gendodo sepisan gletak kaping pindho mboten krasa. Kula candhas sirahe kula gejog lemah. Dilek. Terus aja kula tendang niku endo edan to. Oh, kula kepleset. Ning ra rapopo to? Mboten apa-apa. Ameh kepleset to. Ha iya. Mbar niku dianu sira kula dies gelit acara wis ora werna weran. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ra iso ngantem, ngantem sapa wae sing ketok klebu sampean. Oh. Cit. Nun. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditokke napa? Ya ditokke. Citraksi, citrakso. Coba citrakso kon metu. Citrakso. Kulut. Kulopaman. Rumah saku kembar kok bedane adoh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep mudar. Cit, citrakso. Kulo paman. Maju ora. Nek kulo maju sing kiper sapa? Halus ning marai loro ya iki. Maju perang. Mboten paman. Lar nendi? Ajeng teng Indomaret. Ngopo? Tumbas Pampers. Sing siji seneng gelut, sing siji meng blonjo. Rumahku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas. Dunun. Maju ora le. Maju wis ora ana gunane, Wan. Nek kowe ora maju, Swatama ora bakal wani methuk karo patih senggone. Coba Kakang Dra tak pethuke, gelem ora tak boyongne Negara Ngastina, ora gelem aku dhewe sing arep ngruto parikepto. Turnaina panalingan lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan ong ong aning perang Bratayuda ong Kakang Durna piye di iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye, Dek Pate? Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora? Oh, aku ora wis sombong bola-bali to.
Yen aku kuwi duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe pepinginan, aku duwe kegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti kegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimane urip, aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi kegayuhanku, Dek Pate. Neng ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, mengaku aku njaluk wektu, aja dipaksa to, aja mbok paksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku, Dek Pate. Wis ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang sanga pernatan Ngastina. Mula wajib tak cekel. Loh. Wer nyekel Begawan Durna. Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelen, ayo. Nek pancen pantes ngono iki wong dokdeng pantes ngono iki wong digdaya. Cekelen Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, kelakon tak uleng-uleng dening aku ya, yo. Ayo. Wong tuwa lho, Dik. Aja tak syukur-syukurke kaya ngene iki, aja tak usek-usekke kaya ngene iki. Aku ki pendhita ning Sukalima, disembah para cantrik makara manguyu jejanggan. Lah kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye? Ming kare kowe manut apa ora? Ora manut aja kelakon dosa. Tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu. Oh, Sengkuni, Sengkuni kuwi jaluk dikapokke, Sengkuni. Pripun, Mas? Edan, Lan. Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan, Durna. Lah nggih, lho pendhitaning Kurawa nika pendhitaning negari Ngastina. Durung panjenengan kula caosi priksa. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu, kebatinan mboten gadah ngelmu. Babakan lan timping panggrahita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu tosing balung kleting kulit. Mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang. Mergo digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampeyan ajeng wani ya. Lha nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cibul gaya wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdayaning Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dengan dikake kontol-kontol jaturke dandang. Bah. Panalingani lo majaring ratri Lineng gak canggani lo kapisanan Ong ong Haneng perang proto yudho Ong
Rama gandeng sampun padhang lelampahan pertapan ing Soko Lima kemareng Wamba Barana ingkang sejati. Dhateng putra pun Aswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama. Satama wonten dawuh. Kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya, Nger. Mung tak jaluk pamujimu wae. Kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan. Menapa ing dhateng pikajenganipun Kanjeng Rama ora ala kok, Nger, ora ala. Ning becik. Iya. Lah, saiki ngene Satama. Kowe tunggu pertapan Soko Lima ya cah bagus. Lri. Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep netepi dharma, nglakoni tapa brata semedi malah dining jumbuhake kelawan gegayuhanku. Mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon, oh mesti bakal melu mukti. Kowe nyokrawanti kowe melu seneng kok, Ger. Nah itu lho pengaten. Ora mung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama. Sembah kula ing ngendhelaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Satama pamujimu ya cah bagus. Lho iki ngislaken dawuh. Aku tak manjing alas. Aku tak manjing telenging wana ingkang sepi, ingkang ora ana wong kemliwer supaya bisa napake kasutapanku bisa kejongko sarta kegayuh apa kang dadi kegayuhanku. Lho iki sembah kula ingkang ngendhelaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Iya iya Satama iya. Yeah.
neng kang driya Griwang Candra katawangan Sumo Endias katuritan Lemot kapyataning Kru Oji Ram Remendri Yoma Nawom Kekungin Kekungin bang wiseso Kung Sode selikor dino batu-batu Joro moyo Wonten timbalan yang ngadawu Ibu Bedari Serta ini ngapain baru berkasaan baju barat yang mapan ning Kayu mangan dandang mangure Loh not Naliko semono kanan kayu mangan katon jenjem Ayem Orang lo sambil kalau apa-apa nanging bareng Sawetara wektu dina iki lha kok kanane ora kaya adat sabene. Akeh pola bergasaan jem setan ingkang padha nandhang pesambat. Merga kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis jaramaya iki saka dayane ngapa, Nger? Nyuwun pangapunten. Monggo saking paniti priksanipun ingkang abdipun jaramaya. Mboten wonten lemah sangar kayu aing. Ing mapan wonten ing wana Krendayana ing ngantosaken sanggyaning para berkasaan sami numpang puyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun asak langing wana Krendayana ingkang satemah karya gara gananing kayiwangan dandang mangore Ibu Bathari mugi andhatosna ing kawuningan patobat angin lamun to diujarake Iki mengko suwe ning suwe mesti bakal gawe geger kanan dandang mangure. Mula luwe prayoga Jaramaya dina semengko menibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene. Mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wong Krendayana ya ing kayangan dandang mangure iki. Ana apa lha kok dadi ana gara-gara ing gawe geger sangkane para berkasaan iki Jaramaya. Tan samar pamoring sukma Sinok moyo winah yo enga sepi ong sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ong sigra mangsa semedi sang pandya Bathari Durga Nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata Tridasa Watanawa. Nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa Sang Pandya Bathari Durga. Mila awas paningale lantip panggraitane. Dupipana apa ing dadi gara-garaning kayiwangan dandang mangure. Sigra manabda sang permoni wau tumanduk dhateng sangya para wadya bala berkasaan mangkana pangudas maraning driya. Batobat ora pati nduga mana. Jaramaya wonten dawuh kayangan dandang mangore tunggunen ana swijining titah pujangkara ingkang mangsah semedi ana ing telenging mana kerendoyo tak prepekane
kuwi gatine apa ya Jaramaya? Lha nggih, ngestangen dawuh Pandya Betara. Ini sang Begawan Durna mangsa semedi malah dining tanana ingkang pinindeng kejawi panguwasaning para Jawata mugi ngudaneni marang dados panyuwunipun sang Kumbayana dadosaken ing mangke eling-eling mapan wonten telenging wana Krendayana dadosaken geger sanggaring para baju barat para jim berkasaan samya nungsang puyang numbuh bentus gudel bingung playune Bejreh kelawan dayaning sang Kumbayana sigala merpeki sang Pandya Betara Durga anjugaraken ingkang nerdelampah semedi Pandhawa tata Kadiwisraya Siang nyama wingis-wingis tutuk mengolir kuasela mangling ong ong tutuk mengolir kuasela mangling ong Sodes rikur dina batobat. Durna Kumbayana. Kula wonten dawuh Pandya Betara. Karya geger sangkaning para baju barat. Nganti padha nungsang puyang playune. Lah kok jebul putuku saka lima nglakoni tapa ning taking wana Krendayana batobat ora kaya adat sabene. Lah kok dadi manter pangestimu? Kowe duwe sedhi apa Begawan Durna mara kagem matur marang Eyangmu Pandya Betara Durga. Kula nyuwun pangapunten Pandya Betara. Menawi anggen kula lampah tapa wonten ing telenging wana Krendaya menika adamel geger sangganing para baju barat. Menika sanes niat kula. Jer nyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanesipun Gusti supados sak mangke saged to ngudaneni dhateng. Menapa ing dados panyuwunipun ing ngabdipun Kumbayana? Kowe duwe sedhi apa Begawan Durna? Oh nggih wale-wale menapa Pandya Betara? Estunipun kula nuwun sewu lho.
Estunipun kula menika namung badhe kepengin napaken gesang kula tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula. Jernyatanipun kula menika namung gadahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama. Monggo nyatanipun Swatama menika kula budidayakaken supados samangke kagungan derajat pangkat. Kula upayakaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Kresna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dening wonten kamulyan kabegjan ingkang cumenthel wonten anak kula Swatama. Tumuli merentro sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandhawatari. Tobat. Apa ora nyawang karo kananmu to Begawan Durna, kowe iki wis sepuh. Kowe iki wis tuwa. Wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese yen wis entuk kamulyaning urip ping kari jangka marang sampurnaning pati. Lah kok dadi malah werna-werna penjang kamu Durna. Oh, nuwun sewu Pandhawatari menawi mboten mekaten. Samangke menawi kula menika namung gadhah putra setunggal ampun Swatama kemawon. Tartamtu mangke menawi Swatama menika mboten saged kedunungan derajat pangkat. Tanpa dhe badhe cures tedhak turipun Begawan Durna. Mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandhawatari Durna saged to mitulungi dhateng penjangka kula. Semados samangke kula saged kasembadan daup kan satunggiling wanita. Samangke kula saged bebranakan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah ingkang mekaten saged dipun jagaken kamulyanipun Begawan Durna Pandhawatari. Ya to yen pancen kaya mengkono aku saiki tak takon karo kowe. Terus wong wadon ngendi ning dadi lenging ciptamu mara coba kowe matura. Mengko apa mau bisa tak gayuhake pun ibu bakal mbudidaya. Supaya penjang kamu mau kelakon. Menika saestu Pandhawatari. Iya tenan Durna. Oh, matur sembah nuwun Pandhawatari. Blaka suta kemawon. Ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula. Boten saged kejawi namung kula nuwun sewu. Putri saking negari ing Pancala. Inggih menika ing mapan wonten ing Kasatyan Madukara. Ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandhi. Inggih Sri Kandhi menika ingkang dados wating manah kula. Kagiat risang kapirang urin angkul kinembit kembit dosang reknaning babono. Oh, kose Durna kose kowe kira yo eling to Durna kowe lagi ora lagi lali mboten kula nembe mboten kesupen. Lah kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandhi. Mongko kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandhi kowe wis winengku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka. Ya si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak. Nggone bebrayan Janaka karo Wara Sri Kandhi kowe bakal mengku Wara Sri Kandhi. Nuwun sewu Pandhawatari. Upamanipun kula menika Blaka Suta, blakotang terus terang dateng anak kula pun Janaka jernyatanipun Janaka menika murid ing ngabekti dateng bapak guru. Murid yang tresno datang bapak guru mboten nate nyelaki datang dawuhipun bapak guru menawi Wara Sri Kandhi menika kula suwun Janaka tentu maringaken mboten badhe awel miwah mboten badhe angrundel nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun menika namanipun mangke kula badhe ngusemaken datang asmanipun ingkang wayah piyambak. Lah sirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka. Wara Sri Kandhi bare kula citra. Wara Sri Kandhi bare kula citra. Namung menawi kula wujud Begawan Durna kados mekaten menika, tartamtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wara Sri Kandhi, menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandhawatari Durga. Manggat kurdha surumapangga. Wagut kat ino mawuk ya iro wang oh Durna kula wonten maring adawu kowe aja dikangelan yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna mandi ya ucape Bathari Durga tak sedo dudu wujud Begawan Durna kowe.
wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe kang aluhur. Yen lumrah ora ana kang ngerti yen ta nyidra marang Wara Srikandi Begawan Durna. Ladal. Oh, matur sembah nuwun Pandya Pedhari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten ta kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lho nggih, ngestaken dawuh. Caketana ya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang Yogya katujuh ing ngene. Janaka nembe ora mapan ana ing Madukara, upama lagi mapan ana ing Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Merga Janaka koncatan kekuatan. Amargi sabab saking menapa? Apa sira ora ngerti kabare? Yen to pusaka Madukara Kyai Pasopati nedeng oncat saka ing kasatriyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawung Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora iso menggalake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Srikandi dadi garwamu Kumbayaksa. Wah, ladal. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pandya Pedhari. Menawi ngaten kelilalana kula bidal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun Wara Srikandi. Sarti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ran jangkung lakumu lho Durna. Iye, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Ana srana nggonku bakal nglulusake panjangkaku srana dibantu dening Pandya Pedhari Durga. Wis ora wujud Pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Ladal. Monggo Janaka lagi kodeng atine bingung bingung kenganglangan merga koncatan Kyai Pasopati. Sri Kandi ora entuk kawigaten ning Janaka kowe melu aku wae Sri Kandi. Ora-orane kowe tiba ning padhasuri nanging tiba ning kasur babut. Kowe bakal ndak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa. Aja kaget aku sing tega Wara Sri Kandi.
Kewana gelar bandan moncar inon lir kekunang sulam sorot etan badan tong tong den nah ampun kedelarung-delarung Lundara anggenipun sungkawa wiwit kala wau dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara napa mboten prayogi menawi pusaka dipun upadi nggih para panakawan samapta ing gati sawega ing diri nderekaken Ndara nadyan taunana windanana mboten kundur kula siap matur Ndara kersa budidaya ngupaya murcanipun Kyai Pasopati nggih Ndara kemareng nadane kipun Petruk semanten ugi Gagang Semar kula rumangsa pepes bayu kang tapis dening atase Arjuna kuncatan Kyai Pasopati monggo iku kinarya daya piandeling Arjuna bebasan wastra lungset ing sampiran sarah munggu ing lautan yen to nganti Janaka ora pinanggih lawan pusakaku kang aran Kyai Pasopati. Angge mboten maiben. Wila dinten sak mangke napa-napa niku nek mboten sinartan pambudidaya, kula kinten mboten badhe wonten pepadam. Den, mila monggo kula aturi enggal cekat-ceket pripun sak mangke supaya pusaka enggal pinanggih lan dipun asta kundur wonten garingan ngamarta utaminipun wonten ing kasatyan Madukara. Ibune kula Kanjeng Paranana dawuh mopo? Kula Sri Kandi, kula wonten paring dawuh. Mula kang sangka kuwi jumbuh kan kuwi diaturake Kakang Semar. Dina samengko aku nyuwun pamit bakal budhal saka ing Madukara. Ngupaya menyang endi dunung ing Kyai Pasopati. Kanjeng Paran muga-muga enggal entuk apa padhang. Nun inggih pangeran mugi-mugi sak mangke paduka pangeran pikantuk apa pajar saking pangawasaning dat kang murweng dat. Ya mung rasaku kok kaya ora jenjem. Rasaku kaya ora tentrem. Sebabe bareng aku pamit lawan garwaku sakarone. Dumadakan rasaku melang-melang yo ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang. Lah terus pripun? Apa ora luwe prayoga Kakang Semar yen to salah sawijining panakawan dina samengko jejaga ning Madukara amarga isi ning Madukara ya mung Arjuna yen to Janaka lunga mongko jumbuh kelawan ing kendhak rasakake kaya-kaya ana bab ing bakal tumanduk marang projek utawa ing kasatyan Madukara Kakang. Lah terus Kakang Semar Lolo Garing lan Petruk nderek kelawan tindakku ngupaya Kyai Pasopati wondene garwaku saklurune upama tak titipke Bagong ngono piye Gong titipi Ndara Sembodra Ndara Wara Sri Kandi
Terus arep nendi? Golek Ibu Saka. Aku dititipi Ndara-ndara Sembadra karo Sri Kandi. Heeh. Oh. Ning ora kurang ajar lho, ganti kan orang nggo training ngono kuwi. Nunggu Ndara Piai Putri kok nganggo training. Njuk ngapa? Padahal aku wong imane asor niki, Tru. Ora mungkin aku piye-piye. Bagong, wonten dawuh sagu apa ora? Saga Ndara. Nanging aku weling karo kowe. Nggih. Nek nganti ana apa-apa ing temanduk marang garwaku sakloron. Aja takon dosa. Upama babak kulite. Kaya kudu nyaur babak kulitmu upama nganti ana apa-apa kowe kudu tanggung jawab. Siap, Ndara. Mboten ajeng kula mingko kaya pedamelan. Nek kersane Ndara ngoten kula kantun nderek mawon. Wis Pak Reng Tro kowe melu Ndara. Madukara tak jagane aku sing tanggung jawab. Miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncer ong tinoner kekonang sulem sorot itahan badang kasoran pajaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing Sembadra Kanjeng Paran ana dawuh mopo Sri Kandi? Kula wonten paring dawuh. Madu kula tak titipke kelawan Bagong. Pun Kakang Ledya budhal ngupaya menyang didunung ing Kyai Pasopati. Muga-muga entuk gawe Kanjeng Paran nggih Raden. Pangeran mugi-mugi enggal wonten kantuk pepadhang saking pangawasaning Gusti Pangeran. Wat para sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Yutama ngambararum sangkusuma ngambararum sangkusuma ing Bagong wonten dawuh aja sembrono kowe wis pinastran dening Raden Janaka supaya tunggu kasatyaning Madukara. Mboten namung yuwanane ing kasatriyan ingkang dados tanggel jawab kula nanging kejabi sabesak saking menika. Panjenengan Gusti kula ayu sak kekalihipun nggih menika Dewi Wara Sembadra lan Wara Sri Kandri. Sri Kandri, Sri Kandri dengkulmu mlocot. Wara Sri Kandri tetep dados tanggel jawab kula. Nek wonten bobol barata ing lelakon kula ingkang tanggel jawab pun niki dados tanggungan kula. Aja kok lara, nyawa ajeng kula totohke, Ndara Ayu ampun kuwatir. Pandha tata kate wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ing
ana kalodhangan nggonku niyup saka Dirgantara ngerti yen to kasatriyan suwung kepasang Yogya katujuhe ngene iki ning wujuding raseksa mula gaging aku sapa Nalindra kleyang kabur kanginan Prabu Kumbayaksa Prabu Kumbayaksa ya kowe ingkang aran Wara Sembadra ora ana loro ya aku ingkang aran Wara Sembadra ingkang buris Wara Srikandi patobat pancen para nyata aranku Wara Srikandi la kok ingkang buri wong wadon eleke ora jamak wong wedok loro ayu-ayu kok mburine ana wong wadon eleke ora jamak kowe sapa aku lanang nyok lanang to lanang ucul klambi wedok mbok nganggo mripat nang nyawang ki aku abdine Ndara Wara Sembadra Ndara Srikandi Bagong kowe Bagong iya Raden Janaka ora lenggah eneng kasatriyan nembe wae tindak kersane napa Mas ngersake napa nek wonten perlu kula sing kudu tanggung jawab kanan Madukara dadi sampeyan eneng perkara napa-napa utawa duwe sedya sing panjenengan aturake sing Ndara Wara Sembadra Wara Srikandi kula sing kudu tanggung jawab Bagong nun Rabaku ning papan kene nuruti karo karep. Karep panjenengan pripun? Suwe nggonku gandrung karo Wara Srikandi. Mula pancen tak angkah kalodhangan ingkang mirunggan. Aja nganti Raden Janaka mapan ana ing kasatriyan Madukara dina samengko wis tindak. Mula tumuli aku mlebu jroning kasatriyan ingkang wigati aku pengin mboyong Wara Srikandi. Bakal tak jatuh krama. Bakal tak mengku garwa Bagong mula ungkeng sangga kowe kowe ora usah melu-melu yen isih kepengin dawa umurmu kowe sumingkira saka papan kene mumpung durung tak singkirke yen kowe bakal dadi pepalanging Prabu Kumbayaksa sang kancing langit kelap-kelap katon lirkin sang ngrisang mawe gandrung aja blawangan omonganmu aku dadi kowe teko-teko arep ngepek Wara Srikandi entuk pinang perkara kowe kum lho kum sapa Kumbayaksa kowe ngerti ora telung dina iki Wara Srikandi wis menyatakan cintanya kepada Bagong Patobat, patobat cangkeme wae penak-penak omong. Niki menggo ngono meneng sampean tenang mawon. Niki menggo ngapusi yo. Supaya kula niku wangun nek mbelani karo sampean. Wedi arep watuk. Piye? Ayo ge omong sok aku watuk. Wara Srikandi tak jaluk. Jalun. Yang kono batange Bagong. Wah, saut dadi banten kowe. Prata imbang ya padha-padha. Aku paten ana ya. Nek pancen kowe mentala paten karo Srikandi, aku paten ana Kumbayaksa paten ana. Eman-eman kowe dadi jatuh kramaku kowe.
Lek kae dawuh Joko Madukana aku saguh. Aku kok jebul ngendikane Ndara Janaka kok numusi. Atiku kok deg-degan ora penak arep ninggal omah. Bagong kowe tunggu Kasatyan Madukara pono kaliyane melu aku kok ya saguh to ya. Kenanganti Ndara Janaka prisa para Sri Kandi digawa buta jenenge Kumbayaksa. Mulai tekan Madukara goleki aku Bagong kowe kok ora iso njaga ndaramu. Nyotam panono panahku jleb. Modar aku. Wah wis. Iki kok mesti aku kok ngerol to iki aku. Kok intine kok mesti lakone aku to aning piye meneh. Wis dadi nasibku nek aku meneng bae. Kowe kapok muka pandawa to. Waduh, ana Mas Agung ya. Piye aku ora matur Ndara Janaka malah ngrekoso uripku. Bloko Surta lebih baik tak lakoni. Den. Kok tindake mandek mangu Gagang Semar enten apa kok kaya ora jenjem ora kaya adat sabene Arjuna ninggal marang kasatriyan. Dina samengkuwuh ya ora tentrem rasaku. Ah, pun to. Mboten sadi penggalih awi. Diteruske tindake pun mboten sadi penggalih Ndara, pun mboten sadi penggalih. Ngupaya pusaka langkung prayogi nimbanipun panjenenganipun menggalih Kasatriyan Madukara tur dasare wis enten Bagong. Bagong niku nek kon jaga, wah jlimete ora jamak-jamak. Wong bola-bali mlebu satpam ya ketekanu ketompo ning bola-bali ditokis. Mboten karo-karuan. Amargane rada edan tadine pimpinane niku gila nek nganti Bagong kok rada edan kok dadi satpam. Awe diteruske le tindak Gus Ndara Janaka kendel den. Bagong ono apa aja gawe kaget kowe kok dadi mlayu-mlayu matur Ndara Janaka sewulepan nyuwun pangapunten nggih Den ya ora dadi ngopo anu menjenengan jengkar wau iya dumadakan wonten rawuhipun yaksa buta nggih apa wigatine buta namanipun sapa to mau Kumbayaksa Kumbayaksa terus anu napa kowe ngopo senes kok tak kira nek montorku bawa kenal apa TV ming kaya kapal sekaten gua banget tenang aja diusum mati geni terus muni mak tok nanun nawan nyewon darah waras Sri Kandi dados geger lho ora tok penging to gong tak penging terus aja gawe masalah neng terus darah waras Sri Kandi perang dhewe ayo garwane Ndara Janaka Ndara Sri Kandi ra wonge mecece wis pokoke ngene Ndara waras Sri Kandi nyon pangapunten dipun saut buta niku dipun beto mlajar Ndara. Bagong
Sinten dawa? Aku wis kandha karo kowe apa? Aku wis tau kandha karo apa? Aja sembrono, Gong. Kowe iki kowe lagi ana masalah lho malah. Aku paham, Mas. Nek nyolong kecekel kan gebuki ra masalah kok aku. Yen ngono kowe ora krasa tak tibani tangan. Krasa. Lah kok muni ora krasa? Ora men keto enggak ya. Kula nyuwun pangapunten, Dara. Pancen kula luput. Terus, Gong. Digawe jewewek-jewewek raimu, Gong. Men seneng sing do nonton men seneng saka ngiringan. Mereka iso tenan asik lho. Soale gawe senenge wong iki ibadah. Anen iki ya. Mula Kang Sangga kuwi Bagong. Aku tinimbangane mateni karo kowe aku ra sudi nyawang karo kowe. Ayo minggat. Ayo minggat. Nggih. Wah ya, Tra. Nyun sing ati-ati, Gong. Wis ya, Rang. Sing ati-ati, Gong. Aku wis ra nembang kembang rawe, Rang. Aku wis ora nembang lali janji, Tra. Mergo aku wis ditundung karo Ndara Janaka. Aku ya sedih, Gong. Nek ora ana kowe ora aku lo gareng iki nek ndagel ora tau cocok. Aku gawe bahan mesti gareng ora tau mangan. Didulang men mangan. Minggato. Bagong kowe minggato. Nggih, nggih. Ora gelem minggat. Tak tibani curiga malah mati nang kene. Pak. Aku pergi ya, Pak. Iya, sing ati-ati. Ngorok kok, Truk. Ngoroke Semar iki. Kaya nangis urenya. Ati-ati. Sampun, Yendara. Ora caturan karo dapurmu, Bagong. Jane kula nyuwunaken pangapura kali anak kula. Bagong duwe keluputan malah tak anggap Bagong kuwi wonge satriya. Dheweke wani ndodo keluputane. Tumuli pani nampa marang pidanane Semar. Lah terus pripun? Duwe pusaka yen ento ora kesanding garwa ora bakal bisa tentrem. Kersane aku tak goleki Wara Sri Kandhi Kakang Semar. Pepi. Kendange iki aja madeng disuda. Malah ngelus-lus brengos. Wah, wis nasibku ngrekoso tenan. Bisa karo wong tua, bisa karo sedulur. Ngrekoso tenan. Aku uripa tanpa guna nek ora iso melu wayangan. Wis dipisah karo Ndara Janaka. Gunane apa? Hibur aku sehari-hari. Ngibarate sambil menyelam minum air entuk hiburan karo entuk bayar. Kok dadi aku kok dadi iki nasibku wis cilaka temenan-anan. Wis. Wis ah. Tak putuske. Golek dalane ing pati.
tak golek dalan ning pati kowe malah kepenak uripku. Ngopo nek wong wis ditanggung jawab ra iso nampungi tanggung jawabku. Kowe lah kae ana. Ana apa kae? Ana kali banjir, ora mungkin wong ketiga kok kaline banjir. Apa ya? Kita wis kentekan pikiran aku saiki. Wah, edan kae. Nek ora nyemplung sumur, wah sumur kompa kok. Ayo ora iso dicemplungi. Apane ya kahane ya. Lali ya aku. Gantung apa ya? Ngono lho do dilempari ngono kuwi. Gantung ya nek pener gulune, nek kuwale kaline nang kene, nang kene. Malame gondal gandul. Ora mati. Nganu wae golek jek-jekan wae. Jek listrik kae tancepke terus kabele tak ploncot templeke ilang. Jujur-jujur modar. Ya nek mati. Nek setengah mati malah loro banget. Wis ah. Bablasen iki. Wis ana-anane dalane pati arep tak lakoni legane atiku. Bakul kerupuk aku. Bakul kerupuk dengkulmu melacak kira. Nerak anu bagong. Kleru emudiar we. Tiba kleru nerada. Berkencang waru doyong. Pak Pong. Bu bolong kali cudi sopor singgawi. Bagong. Dalam bukulun. Kita aja mati ya bagong. Kita mati. Wis ora ana sing biksa bakal gawe gayeng. Mekaten kulur. Mergo akeh sing tresna karo kowe iki, Bagong. Nggih, ya mung ora ketara. Wah. Lelembut no, buat ora. Ora ketara iki tegese ya pancen padha ping batin kan jeneng kita. Mung padha ngrasani kan jeneng kita ning jane tresna karo jeneng kita. Saking pacoban ning jagat iki pancen kabetita kudu nglakoni klebu apa ing kita lakoni iki wujudake saking sawijining pacobaning dewa. Mekaten kulur. Lah iki ngene. Pripun? Ulun terdakno ning Madyapada iki dadi jalaran nggone ulun ngundurake pusaka. Ya kuwi pusaka ing Madukara Kyai Pasopati. Ulun ingkang mundhut saka ing kasatriyan diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Jagat Jati Murti kinarya matedhakake wahyu utawa kanugrahane ing mapan jroning pusaka Pasopati ya kuwi ingkang aran Wahyu Jayaningrat. Jayaningrat. Iya. Mergo Kyai Pasopati iki besok kinarya mangrurah Satrumurka dadi jalaran kamenanganing Pandhawa jroning perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Kula titip pusaka ya. Mbok titip ki dhuwit. Titip kok mung pusaka. Nggo ngopo? Kejaba saka kuwi kita bakal ulun gandani ora wujud Bagong nanging wujud satriya bagus. Nane, iya. Ira omong kosong lho iki. Ora dewa kok gara iki. Wah, gleleng iki. Oh, lumayan dadi bagus dilo-silo. Waduh. Napa? Dite kobong kulo. Kosong. Kedokokan rokok. Ah, iki senengane kok sembrono ora. Nek mboten apa-apa tesih payu niki mulun. Iya, pinggire kok. Nggih. Kita sago, sago. Mboten sago sebab menapa? Kita ulun dandani, Bagong. Monggo kula ratri dandur silat.
ya ana dewa atonya lho. Tadi tanya piye jane Satya Bagus. Kok malah kaya mudin. Ulun le nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Aku tadi kaya ngono iki piye? Wah, ora bareke. Tendiang. Sepatu kickers. Wah, diapure. Diature kok sepatune kickers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo ora gantine ora kaya ngono kuwi wujute. Bolon bacolon reja. Lungo kisar. Inggih Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Unjuk sembah sungkem. Mindekem mumitak jepi. Kita lagi dadi apa-apa ora pang. Inggih Bu Kulun. Ulun titip pusaka Kiai Pasopati nggih. Ya. Inggih Bu Kulun. Awas-awas pukulun mboten ngawur. Niku nek nganti nyocok. Ora aja kuwatir. Kene ulun papake ning Kancing Glung kita. Inggih pukulun. Aduh yu. Pukulun ampun kasar-kasar. Kita mengko arep ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten pukulun berarti kedah nyewason sistem. Tapa ngrame kok nyewason sistem iki ngopo? Kedah rame sangat bungun. Topong rame kita tulung marang sapa padhane urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah beto mantul. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudaran. Boh, racaturan. Kita mlaku wae mangulon bener. Mangke dumugi jalan bantul begitu. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Bukulun? Kita bakal ulun paring tenger Bambang Astro Jingga. Astrea napa Astro Jingga. Mekaten Bukulun. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Nggih, Bukulun ngestoaken dawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit Bukulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrami. Luweh. Eh, suwun kondur makayangan ngomong karo kowe kira. Genah-genah kok senengane. Eh, edan to, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembakan kok ajeng mabur. Niki. Jebul namung kathokan kolor dengkul kita. Kita nek udu bagong wis tulun sate lho ya. Kita nek udu bangun kula cemplung ing awas candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Bukulun. Kula saged renang Bukulun. Ais ora caturan. Ulun kondur makayangan ya Bagong. Astro Jingga. Astro Jingga. Duh kok ora sowan.
kabar sing tak tampa Janaka nandang susah. Susahe. Goncatan pusaka Madukara. Pusaka Madukara apa? Wah, Basa mati. Ilang saka kasatyan Madukara. Lho. Ilang saka Madukara? Wah, iya. Lho, lah kae Janaka malah mrene ngono kok, Dai. Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung Arjuna unten dawu. Ngopo kok njuk nglumpruk ning pangkoning pun Kakang? Tumpuk matumpa tumpa lalan nggulo sandhang. Lelakon sing mbok sandhang ya kene. Pusaka Wasopati cal. Dering dangu menika Wara Sri Kandhi Cinidra dening Nalindra. Mongko mboten kula mangertosi wonten pundi papan dunungipun kosek to. Sri Kandhi bojomu napa piye? Inggih kasinggihan mekaten. Lah wong bojone ilang, kowe kuwi sing lanang utawa kowe iki guru lakine? Lah mbok budidaya goleki ora kok saben-saben ketemu wong tuwa to. Mbruki saben-saben ketemu wong tuwa to tangisi. Lah nek Sri Kandhi kuwi garwaku, mestine aku goleki. Lah wong Sri Kandhi iki bojomu kok kowe malah pasrah karo aku iki? Kowe iki lanang sing kepiye to, Janaka? Nalindra Yaksa Satriya sapa Raden Janaka. Nalindra Yaksa sapa Kumba Yaksa kowe sing nyolong Sri Kandya mati. Sampun pinanggih Kumba Yaksa. Terus ora njaluk bojomu? Mestinipun kula nyuwun. Nanging kula kawon. Lho, kalah tegese. Bandaida kaliyan Kumba Yaksa kula kawon kok Prabu. Janaka kok kalah ki lakone apa? Mboten perkawis lampar. Namung nyatanipun kula kawon kaliyan pun Kumba Yaksa. Kasektenipun ngedapi-dapi. Golek jago apa piye? Menawi perlu ngaten. Yo, tutno pun Kakang. Bagus. Ning kok cacate mripate gedhe cilik.
rada iso tak gaji. Berarti rumate oh bagus. Iki sapa? Takon karo aku. Iya, dasar para nyata kowe sapa? Satriya Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ngendi tibane ya ing kono papan dumunungku Bambang Astrojinggo. Waduh, Bambang Astrojinggo. Iya. Kowe sapa Prabu Kresna? Iya, aku Prabu Kresna, wangune bocah pinter S2. Iya. Jurusan apa? Manut lakune bis. Wong edan. Astrojinggo. Ana dawuhmu apa Prabu Kresna? Aku njaluk tulung karo kowe iso ora? Waduh, aku ora kulinung ngudak semen. Ora tegese aku njaluk tulung karo kowe ora takon bangun apa-apa. Ning aku njaluk tulung aku ndek mungsu. Mungsumu sapa? Kumbayaksa. Singgel apa dobel? Poko Prabu mbok padosane sipun menika sajaipun edan. Edan gundulmu atos. Lho kok aja kurang ajar lho iki Janaka iki adiku kok tau nek gundulmu atos. Aku wong waras kok duneke edan. Aku ora trimo Prabu Kresna. Ya wis aku njaluk ngapura. Tiba padha-padha. Rumangsaku bak kan sapa jenenge Astrojinggo iki nek entuk dolop arepe lucu. Coba njajal do meneng rak terus bubar. Iya aja kaya ngono. Kuwi trik pementasan kaya ngono. Sago mbantu ora? Sago. Nek sago mbantu mangkat to. Uang perjalanan. Wong bantu kok uang perjalanan barang ki. Ayo gawe mangkat to. Ngestake dawuh sapa mungsuhku jenenge Kumbayaksa kendhi arep legandang dening aku mangkat to legandang jangan legandang Janaka wonten dawuh kowe ngerti ra kae mau sapa mboten ora aku. Ora aku tak takon karo kowe kok kono kawanmu kok gotang siji. Bagong kula kentunggu kasatriyan jalari Sri Kandijal mila bagong kula tundung kesah. Tok tundung lho. Nggih. Tinimbangane kula pejahi tinimbang lawung kesah ngantos sak pejahipun mboten srawung kaliyan kula. Wong ki nek dijongko patine malah angel. Lah kowe ngerti ora? Mboten. Kae mau ki? Estu. Iya. Wantun ngonek iku londasmu. Wis aja kok gawe lara atimu. Wong dhewe blegere ya sak nalika ngonek iku blegere ya satriya kok dadi ora apa-apa. Nek blegere Bagong kuwi kowe wajib nesu wong blegere satriya kok. Setan. Kok pikantuk sandangan kaya ngoten. Aku dhewe ya ora ngerti kok sandangane pas banget. Tuh ya disawang ya bagus banget ngono kok. Ayo didelok. Monggo. Nabrak. Woi latar. Sopo iki Bambang Astrojinggo. Kowe sapa? Prabu Kumbayaksa. Kowe sing nyolong Sri Kandi. Ya dasar para nyata. Ngopo kowe dadi jagoning Raden Janaka? Tok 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 tok.
Weh, dadak keluruk bareng. Weh, weh tadi jagoning Janaka jaluk Wara Sri Kandhi. Ora bakal awenehake lakon mati dereng. Waduh. Ruket-keket ginyo samyo bondo yudho ilang wujuding Bambang Astro jinggo mewah Prabu Kumbo yakso babar sedating wujud Begawan Durna Sumawana kilura bagong datan kantun Dewi Wara Sri Kandhi. Sabar. Oh, alah. Lole. Oh, wis pait to lah. Ayo ndi Ndara Wasri Kandhi. Oh, Bagong iki tak papan ki ning kalpikaku. Toke. Watone. Iya. Sri Kandhi metua kowe Sri Kandhi. Batu-batu, nur sewa penembar. Iya, aku sing dadi buta, batu-batu, ini ngilani ora. Wong, sing wedoke gila kok kowe nguncet wae ora. Neng nganti konangan Ndara Janaka piye? Sing nyolong Sri Kandhi, bapak gurune dhewe. Apa ora wirang kowe? Aja nganti konangan Janaka, Bagong, aja nganti. Lumpuk dadi siji wae. Bapa Durna. Durna bapakku. Lho, bapa menemban. Inggih, nggih, ya Janaka werku cara iya. Kok wonten mriki? Niki sing dadi buta. Lho. Dadi buta sapa? Kumbayaksa sing nyolong Wara Sri Kandhi. Bapa Durna menapa saestu? Oh, nyolong ngampunan ya Janaka. Hei, gurumu iki. Nolong Wara Sri Kandhi. Apa iya? Ketakonana dhewe. Apa iya Durna bapakku? Iya mung golek kegiatan kok. Golek kegiatan kok kaya ngono ora. Semangkean. Aduh mati aku Janaka. Wonten ta? Aku njaluk ngapura ya, Nggen. Bapa Durna mboten dados menapa? Ora Prabu Darawati kula nyuwun ngapunten. Nggih, menjangan sampun dipun wangsuli menika mboten prayogi bawa neban. Oh nggih, Gusti. Nggih. Nyuwun ngapura ya, Dara. Yo. Bagong aku tak mulih ya. Eh. Perjanjiane? Perjanjian apa? Weh. Ora apa? Ora kok. Sapa-sapa kok dijak perjanjian. Ngarep njaluk dhek kok perjanjian. Bagong ora ndremis. Plak ndasmu. Wah iki jane milane ro bapakne tenanan. Ngomong salah kok iso diayomi. Pun mangkondur. Mangkondur. Oh iya Bagong aku tak bali Bagong. Bagong. Nun. Aku ngaturke panuwun. Sami-sami. Panjenengan badhe napa ngersakaken pusaka mboten? Apa kowe ngerti? Ngertos. Pusaka apa? Kyai Baso Goreng. Pasopati. Niki? Iya, diparingi sapa? Pukulun Bathara Antarada. Ngendikaning Pukulun. Dipendhet saking Kasatyan Madukara dipun paringi kanugrahan kaya wayu pusaka iki saya sentosa. Wayu Jayaningrat. Jayaningrat. Nggih, heeh iya.
nganti gugup ta iya aku. Ngaturke panuwun ya Bagong. Nggih, sami-sami mboten dados menawa. Iya. Yen ngono pusaka ben bali marang panguwasaku. Monggo dipun asta. Monggo. Iya, Bagong. Matur Janaka. Ayo Janaka, Janaka, Janaka. Mapunten kok Prabu. Kok ngawur lho dolanan pusaka ampuh kok. Ning ngarepe wong tuwa kok ditongtonge kok nek nyunyuk ra aku. Cilaka ta. Iya. Yen ngono sing dadi Bambang Astro jinggo mau kowe. Kula. Sing iso mbalekke pusaka ya kowe. Bagong. Nadyan kowe kuwi derajate ngaceplek, kowe derajate batur. Keluputan ingkang mbok sandang, mbok dandani kanthi becik malah bisa gayuh pepadhang marang bendoro. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Bagong. Mboten dados menapa sing wigati sedaya pun lancar, pun rancak, pun wilujeng. Iya. Awi sami suka-suka parisuka Ndrawina Ndara. Iya Bagong.